Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Sinta Rahma Ayu Devia, NPM Sedoso. Kula saking prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampunipun Dr. Gali Estiningsih, Magister Pendidikan. Kula wonten mriki badhe nyekar tembang maca Mas Kumambang laras pelok patet 6. Sugeng midhangetaken titilarasipun monem cici cici rolu cinemo cirolu lulu rociro nemo momo nem ciro nemo luroci cirolu lurolumo caklepanipun nadyan sile bobo biung kaki nini sadur yang sana kalamun murotan becik Nura pantes yenten